Sugeng Dalu Trenses Dawe. Sugeng Dalu Trenses Dawe. Pripun kabare sedaya? Sampun siap ambyar? Musik. Dadi santri ikhlas sekoning ati go awakku go bakal tak baleni pangapuraku go ustadku sajembare sekoro ustad ikhlas yang akhire kudu nampo aku iki salahku aku pengen nuntut ilmu ustaz
koyo mangan laut sate lawo sana rasane koyo ngombe susu aja nesu-nesu tresno puro trensen ra bakal lamatmu bunga tenang rasane wong kang lagi nyantri ta perjuangke tekan akhir hayatku yo suya. Kaya ku tak ku Jogja, pondokku istimewa.